Siap-siap maaf Bapak yo ngene iki wah jan wis. Bapak iku omongane tok ditenani wedi yo asline. Wedi nek konangan. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan iki konangan. Konangan lho, ora wedi. Oh, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3. Arepe. Iya. Mula sing hati-hati lek golek calone sing hati-hati. Nah, iki sing lanang sing hati-hati mergo iki yo wedok bahaya iki kabeh ya. Jadi takut tambah dewasa. Iya. Ini kalau gue pacar ya apa-apa karena sebenarnya orang dalang mulai. Kita yang sakit kok tenanan kan. Cerita kejanjane apa to? Biar kita jangan takai ngono akeh deh ya. Jadi ngobrol dicelebung ya, Pak. Wes dicelebung malah. Lek dalang ora ya. Yo, titir sumilir diaturake coba kaya apa? Pluncur dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama kinopar. Hai. New Malaka. Maindra Barat.
Terima kasih. Ngono yo ora namen-namen ora. Laren yo laren. Makasih. Mugi sing tutno ki donikan karo sampean ngurusi administrasi. Makasih. Aku tak melanjutkan kerja. Ayo. Galang kerja lu kerja. Wah, selamat sukses untuk Hotel Merkur. Semoga dengan adanya penginapan ini menambah kota Madiun semakin mendunia. Matur ke panuwun marang Sagung Para Lenggah niki kula kemawon ing kepareng nenggani dumateng kula sak kanca mugi-mugi dados amal ingkang sae sedaya kemawon. Lan sedaya niki matur nuwun yen kudune Kediri salam nggih. Ibu nggih Bapak alamat anak Bapak Soleh nggih.